karena dia bagian dulu ya atau sore nanti di pengerekan antara saya untuk Bapak Ibu juga berdiri dari seluruh kota dan juga seluruh Indonesia. Arkana Audio serta hadir buat teman-teman Boyo dan Ekbar dengan ujung putar di bawah naungan terus kita untuk berdekat antara para ini ada beberapa promosi yang kita dukungan. Studio support by Mehmet Potensiu from DJ Artis Ojek and Peno. Wahai putri manis, sopo jenengmu? Aku Roro Jonggrang, putrine Prabu Boko. Jonggrang ngalao banjur dadiya sigaran nyawaku. Alamat iki, aduh putri kuwi mantan bodoh mateni ramane jenengan. Hah? Apa? Ora segampang kuwi, Bandung, panjenengan iso ngrapi aku. Kula gadah panyuwunan sing kudu mbok sanggupi. Gaekno aku 1000 candi suwengi iki. Tapi panjenengan kudu ngekeki gawan marang Mbah Lurah desa kene. Sanggup apa ora jenengan Bandung Bondowoso? Apa maneh Jonggrang? Namung kuwi sing mbok jaluk. Enteng Jonggrang. Nanging enek syarate. Nalika jago loro srengenge mulai tangi, tak anggap effortmu gagal Mas Bandung. Oke, ready Dik Jonggrang. Delok ae, sawengi iki bakal dadi 1000 candi sing kok karepke. Prajurit, kira-kira aku nguwehi gawan opo kanggo Mbah Lurah kene sing pas lan matuk, prajurit? Ngapunten Pangeran, lek disawang-sawang Mbah Lurah ketawise ngelak banget. Oh prajurit, Mbah Lurah sajake wis kemeng
mikirne karnaval iki. Ya wis, saiki golekno aku degan ijo prajurit. Gendang, mesakne wis ndak kuat kae Mbah Lurah prajurit. Om wilahing jagat raya. Hi para dedemit alus, bolo-bolo cinku kabeh. Etan kali, ulon kali. Om wilahing jagat raya. Lumpuh orene kabeh. Dayang-dayang, emang ono aku gagal nih usahane Bandung Bondowoso. Nggih, Putri. Waduh, piye iki? Piye Bandung? Sewu candiku wis dadi. Jago wis tuwa, srengenge wis mubur. Candimu sik kurang siji. Licik kowe jonggrang. Ayu lan manismu ora ono ajine karo olone atimu. Ora nyangka aku jonggrang. Setego kuwi kowe karo aku. Rasakno piwalesku jonggrang. Dadi sira lengkap candi sewune. Ampun Bandung. Pancen wong wedok mung bisa nglarani. Wong wedok ngendi maneh sing bisa